Mantra Aji Semar Mesem. Lah, Aji Semar Mesem kuwi ya enek mantrane lho. Mantrane ya sakral banget. Tur Aji Semar Mesem kuwi ya warisane wong Jawa kuno. Tur ampuh banget. Lah mantra kuwi ya enek lakune lan tirakate supaya mantra kuwi mandi kanggone dulur-dulur sing pengin duwe mantra kuwi Aji Semar Mesem kuwi monggo hubungono Abah Guru Jawi nang nomor WA 085 736 381 399. Dulur-dulur iso belajar Aji Jaya Kawijayan Jawa sarana online utawa jarak jauh. Monggo dulur-dulur sing pengen belajar aji-aji mantra Jawa kuno bisa jarak jauh atau online. Jadine mantra kuwi tak kirimne secara online. Sampeyan yo kudu ngubungi WA-ne Abah Guru Jawi. Tur mantra kuwi lho, kuwi yo sakral banget, mulane ora oleh diumbar-umbar.